Gus. Gus kota. Oh, nah Gus. Gus kota. Nanti kowe. Tahu nah Gus. Gus. Nanti gue Gus. Gus. Gus kota. Oke guys, kita lagi jalan-jalan ke Hamburg ya. Mau nemuin Agus Kotak. Jalan-jalan Agus Kotak, jalan-jalan Hamburg. Gus, ayo, ayo, ayo. Gus, yo, ngapa nengkin? Opo, ngapa ngok gue? Kali ngapa nengkin? Gus, jenengmu Agus ya? Gus, Agus toh? Gus, Agus opo sopo Agus? Gus Kotak. Oh, Gus Kotak. Gus, Gus, oh. Karukan. Yo kacuk, cok asuwe ngganggu lagi. Lo matamu dulu kapal. Iku lo. Wah, pokoknya iku. Pokok kapal eh. Yo cok, kan lo matamu iku putih-putih lo. Kapal opo iku? Ini jeneng kapal opo ya? Bingung aku. Compreng iku kapal compreng yo. Iku mana? Ajum preya iku. Mungkin ini Jerman. Coco teh asu tengah hari ini. Penggung umbirah kopi susu ngon. Gowo. Di. Aku itu jahil loh. Kopi apa itu? Itu kopi. Apa? Susu. Coco teh. Ya lu kopi aku kan mau cu. Aku duwe nih susu. Suat. Baru jadi susu. Orang. Jenengmu siapa? Aku. Aku. Aku yuk lali. Lali aku jenengmu siapa yuk mas? Apa mereka? Aku yura ngerti. Kenapa aku kenal karo aku? Oh aku cokan deleng ngono ki. Dile opo? Kowe kaya ngedan soalé ning kono ning kene no ono. Wis aja padubae, ndang ayo nyusu lho. Ya njaluk aku nggowo iki sing ngupa iki. Tapi itu kopi ya? Apa? Susu. Lah iki ora ana kopi ngono. Awis jece pesek. Anget. Eh enak ora iki? Enak tenan. Makku iku sing enak. Enak, roh no mana mas Rejo? Lo lau pokoknya kelambin mau nui. Wah Rejo, asu. Aku ingin ngomong panas yang pulik na wadem Rejo. Lah yo ngopong ini mau ngadem lo. Aduh, peda ini pantai, area-area pantai apa? Karo udut diri ngono. Cocote lah, aku kenapa tengik dia temen? Bingung aku weh. Meteng. Duduk meteng aku makan karena babi melebun kayak gini Rejo. Diuntal ngono. Yo Rejo. Aduh, sopo neh babi. Aku ndelok iku apik tenan iki. Aku yo juga bingung nyekir ae. Kapal PN opo bae? Aku yo ora ngerti. Compreng juga kaya ning ning desaku compreng. Iku kok kapal feri, Pak? Dudu opo, Pak? Udu itu. Opo? Aku ora ngerti. Main ya ngono ya. Cocote asu tenan. Asu banget. Kowe gak ngerti opo? Aku gak ngerti iku kapal opo. Kowe gak kesel opo ning kene wae? Kaya ngono. Gendeng ngono lho. Ya wes. Iki aku dikate opo bingung apa jarak aku melo-melo wae kowe mau. Lah aku ya ora ngerti ya. Bisane aku ngerti ngono kene. Wong sampeyan iku lagi nyolangi kapal ngono. Lah ora duwe gawean opo? Lah kowe ketek golek opo kene? Kerjaan ta? Aku jane ya pengen golek taksi. Cocok ning ngarep taksi kene, Pak. Ora ono taksi. Ora ono. Dan kamu guyung-guyung. Ya aku ora ngerti. Wong saja eh sampean iki ning kene ket mau. Dalane sepi eram ya? Hah, sepi ya. Umamu ning ndi? Hah? Ning Solo. Aduh temen kan ngene. Solo kok. Kira Solo kok kowe. Ora ngerti. Cocok te ono-ono wae. Aduh. Iki bingung ketenang dia kowe, Pak. Aku yo bingung dalan bali. Kowe cicing-cicing ning kene. Ngopi neh lah, ngopi neh. Ngopi, ngopi, ngopi. Tapi ini tuh kopi ya nyusu ya iya bingung lah kok yang gak biar lo kok lah aku nih lo
opo rokokku. Kretek. Tuh. Wah, udah tekan di. Tolong. Tuh kocok. Raiku kok maling opo piye? Kamu dandananmu ngono kuwi. Iya, iya. Mas apa? Wah, ya sopo? Lu bener no iku. Opo? Kuwi kok kayak bule ora izin. Yo aku arep ngomong tapi yo pengen apa ra? Yo susah. Wes ra diurung. Acuk. Ngopo? Kok ngomong opo? Rabi cocote. Aku ndelok aku rak tuwek opo piye anom ngene cuk. Acuk. Umuranmu koyo umur 40. Cocote ganteng ngene cuk. Ganteng banget di ngono. Kowe sing isin-isin. Opo isini? Wong sedang adu ngono. Ora apa-apa, ora ono sapa kene. Lah iso, nganggo klambi ngene-ngene. Lah iku bule opo padha. Apa-apa itu? Isin aku. Hah? Isin. Piye? Mering dil ayu lah. Aku bingung aku. Oh, sore ndek kene. Aku mene wingi sore. Wingi sore. Nyasar aku lho, aku bingung. Kok iso kenal karek aku iki diceritane? Ngrep ne, kore. Asura murup-murupmu. Angin gede, Gus. Piye cocote? Pas cocotean. Seneng udut ngono. Seneng. Suwon iki gawe dhewe apa tuku kopi? Aku nggowo saka ngombe. Wis adem ta. Omongmu saru nemen. Wah, sudah cuk ngono. Jinteng nasi, cuk. Susu. Nang di. Teng cuk, susune. Mulai. Ya. Mulai susu. Ayo. Agus, kota. Agus, Agus, cocote kowe susu.